cek sadotes. Nuligi saderenge ponati cara dipun purwakani belakaken kula kesakatan saprakonco. Badhe tos libur langgam-langgam rumiyin dumateng dulur-dulur Mas sam ngersake lagon ladrang. Pelok patet songo manyura. Nggih monggo diaturke kaaturaken dumateng Mbak Lina Kumala Puspita. Oh Mbak Lina belum ada. Monggo Mbak Eka jumeneng artis yang andal yang semok, yang bokongnya gede. Lagunya lagu halus-halus dulu, nanti kalau udah malam dihantam koplo. Lagu-lagu Makassar Bugis. Ya. Pokoknya yang penting dulur-dulur bisa senang. Lagu dulu, lagu halus dulu. Langgam. Yo, lamis. Napa ngersake napa? Lamis. Mau Kang Mas Suparnan ngaturaken sugeng dalu Kang Mas. Nggih. Alhamdulillah para dulur-dulur. Mas kadut bajune Mbak Lina selak dienggo salin iki gurung ngari. Mbak Eka jumeneng manis lamis. Nggih, mana? Monggo lanjut. Enggak Mas Ri langsung men. Artis-artisnya sudah siap menggoyang di kota Makassar, tentunya di Galangan. Ini dulur-dulurku semua ini di lingkungan ini, teman-teman pabitik jangang semua. Ayo. Cek satu. Oke, sawaran dulu. Ya, Pak laris manis. Ayo. Yes. Nulingan dragon isu kang para tamu sedaya menika lames. Ngersakaken lagu menika para rawuh kadang sedaya ingkang amung rawuh. Lagu alus-alus ini. Iya. Monggo jumeneng Mbak Eka Sanjalo Pes. Berdiri.
malih warga para tamu sedaya kala wau minangkani pamudhut saking panipun pebudan kawula Popo Sumarsam sampun katur melegaten lajeng kawula sawanipun diajeng rorayulina kabadhe ngaturaken langgam menika hati-hati minangkani pamudhut saking among rawuh monggo kasumangkaken saderengipun adicara panebusing kembar mayang sakembaran dipun purwakani kula sak rombongan campur sari nyu kalistatur ngaturaken kending-kending alus-alus rumiyin nggih sabeda malih ngaturaken sugeng rawuh pratama kang satu bagya mulya kawula aturi lelegan kanthi mardi mardikaning penggalih saha layah-layah lenggah midang ngatakan campur sari nyu kalista saha mirsani hiburan musiknya Indonesia. Monggo Sri mengko hati-hati apa? Oke, hati-hati. Ya, ingkang nggih Mas Sute. Bolo. Selamat datang Mas Margono. Sugeng rawuh. Nggih. Nuwun Assalamualaikum. Kalau lo Mas Wiwit
Nggih sampun katur menika lagon-lagon langgam rumiyin nggih kangge miyak sepi ing swasana saged regeng lan gayeng. Monggo Mas Sumarsa mriki bosku ngersake napa nyemek-nyemek ngono. Monggo ingkang kersa dina swanten kangge ngisi swasana saderengipun adicara panebusing kembar mayang sakembaran ingkang samangke badhe kapiji mratitesaken kasuwun sawiga ing diri samjo ing gati. Mangke niki tesih kangge nglipur para kadang-kadang rumiyin. Monggo ayo jumeneng dijenggleng Sri. Caping gunung. Mbak Lina jumeneng sik neh iki. Oh Mbak heeh. Monggo ingkang sami Mas anu kula timbal mriki. Mas sinten niku? Nggih Bapak Pak Gino monggo caping gunung dibawani dijengglengke karo Mbak Eka ya tak kei nom. Saben mengi yawang kotang. Siap jemplon kendange niki paminyuwun ingkang hamengku gati. Sangko timbang lali saiki ya pupung cik sore diaturke wong Bang Joki ya sumur wis swidak lali agar berdikei ya lali. Monggo Bakung ora nganggo pareng alesan iki seni budaya kedah dipun lestarikan. Ya budaya Jawa Indonesia dilestarikan di kota Makassar ujung pandang. Jangan sampai ketinggalan. Di mana-mana kota pasti ada tradisi. Kalau Makassar angin mamiri, kalau Jawa ya campur sari. Monggo Bakung. Ayo dindingane Mas Ri. Apa suwe Mbah Kong wis ra nyawang kotange buke ta? Kok loyo? Bang Jawa cek semangat angruh kotange wis langsung mak piye yo magreng. Makter. Kaya manuk endang mabur-mabura kok piye kae. Bawane karo sinten karo anake dhewe karo Mbak Eka, para Asri, para Mbak Putri iki wis tak didik bendina ning omah. Sing sok neruske generasi muda. Monggo. Menika minangkani mambut ingkang hamengku tinggi. Menika langgam caping gunung dijenggleng. Nyuwun pangapunten. Engko aku wedi nek ra cocok. Tak ganti wae. Engko ganti sak candake. Wong campur sari iki bawane pelok engko gendhinge slendro ya iso. Nggih. Alah ngene ora pas ndak malah. Nggih niki nyuwune dijenggleng, Pak. Jare kon jenggleng pokoke sing nanggap iki wis dikuntan Pak De iki wis pokoke luar biasa. Dulure samsange sembogo kang sinetya jumbuh Kang Ginayah yadya ingkang kaesti. Monggo. Ayo sat-set Pak De. Aku tak njaluk pangkur wae. Engko nek dijengglengke ngene ora pas ndak ngisin-ngisine wong tuwa. Nah wis. Engko ya dikeki engko nek sampean sing bawa. Rukun agawe santosa pasulayan pakarti nura becik mongkin mong gesangipun iku wajib bebrayan
lamun sugih aja adi kang adigung lamun dadya sarjana awe pitutur becik lagune sing nutukne kowe nduk. Bukane kene apa kono Mas? Cek cek. Kene ya. Larane lara ora kaya wong kang nandang wuyung. Kang nandang wuyung. Mangan radoyan rajenak neng omah bingung mong kudu weruh wetengane yo kusum ayu apa ranyo sawangen iki awakku sing legan nono gonku nandang rono witing mari ingin mari loro ati Aduh, nyok. Pak Haji Sawali ya urun-urun gending kok siji lho Pak. Pak Haji mengke nganu, jatahe nyawer. Dahku sumo tutuk nondo nuwun pangapunten matur nuwun. Yo agak setengah pupuh kok ya sampekane. Lara ora kaya wong kan nandang wuyung. Mangan radoyan rajenak monggo diajeng Lina. Yeah.
bosku Bin Kurniawan bosku lara ati pripun Bapak kok lumengser dereng pupus dereng purna ditinggal agak sak tengah ronde kok ampekane ya semengkis-mengkis lah cara nyang pindho ngono endah agak pisan iki setengah dicepot Mak geh aku ngantek aku krungu tekan kono kok Mak iki lagu ya lah mesti lagu mikir lho dicepot Mak ya aku lak sampean oh iya lah kaya aku ki ora maido aku cek kaya ngene iki ya ping 3 cek mampu maksudnya 3 lagu oh ya ayo aja pikirane sing neko-neko wis sepo jane iki agak suasanane dingin-dingin gak apa-apa gak apa-apa iki cocok karo kahanane enake gur nek adem meneh gur njaruk kudu kelon wae cocok untuk berkembang biak iya ora sah munafik wong lenang ki senengane ya gur ngono kuwi ning sing penting entek dhewe kaya si iki sapa iki Mas Wondo iki anak ngomahne tanduk alit tanduk alit tapi kewajiban rapopo te Mas Wondo wong kuwi ya suatu sunah Rasul kudu ditindakake sing penting aja ndeke tangga aja kaya tukang kibar karo kendang kuwi ngerti bolongane tangga ya dileboni ora pareng iki ki jane ngrembug bab apa to Bos ngrembug bolongan Masya Allah wis apa kowe enggak nggih kek lanjutke mengke jam pinten Bapak mudin nebus Barmayang oh nggih tengah malam nggih yo kawula le bosku Askino bosku balon janor paring wasada niki gandeng tiang kathah panyune para-para dulur-dulur bolo-bolo among rawuh wis tak turuti gantian menghargai tamu nggih menika rawuhipun Ibu Sena garwanipun Bapak Kiai menika Bapak Kiai Suparno ayo saiki tak timbali kudu gelem jumeneng ana ing kene panjenengan Ibu Sena kedah jumeneng wonten ing mriki kasumangkaken disebut Mas Ria nggih nimbali atur dumateng panjenengan Ibu Sena kawula aturi nglipur karo rawuh kangge miyak sepi ing sasana saged bareng pokoknya campur sari itu ya ono dandut ono langgam ono gending rock and roll ono lagu Makassar ono lagu Bugis lagune napa wis gedhe urung miki gedheke empet nek njuk gedhe wong sampun matur kok nggih katur Bu Sena nika duet napa lagu sendiri Bu napa lagune lagu yang danduk-danduk rindu tapi jauh Mas. Oh rindu tapi jauh wah iki aku curiga iki Bapak Dukun pokoknya Pak Dukun iki mesti kok tekan omah padu iki kok rindu sama nyuka rindu tapi jauh lama tidak bertemu berarti ini punya 02 berarti sampean nggawa pil
Pel itu artinya punya pria idaman lain. Pel itu singkatannya. Itu Mas Wondo kerjaane. Aku ger Wondo nek rawuh sowan ono atiku sayem sebabe opo? Deke nentremke saswana sing tau jendang Bali. Kuwi ana kipok wis rawuh rung tak kon nyanyi jam 12. Mas Wondo ngersake apa bosku? Iya ini tuh. Monggo Ibu, rindu tapi jauh. Aku agak krungu lagu iki, lagu baru iki. Halo Mbak Kisia Ciprit. Iya. Oke, Mas Topuson nih juga sudah bersama kami. Eko Purnomo, terima kasih. Ibu Bici Lestari ngaturaken sugeng dalu. Kita joget asal Kita goyang lagi, Bro. Sugeng rawuh Bapak Sunario dan Ibu Mbak Su Patni dan juga Ibu yang cantik. Siapa lagi bukan Mbak Siti?
Iya. Pas mati pas muni iki. Oh batune maya nggih. Tantu alit Mbak Senok. Sampun nggih monggo Mas Santo. Nika untuk ya nanti habis ini diseringi langgam lagi, yang mau request langgam, yang mau dandut, langgam dulu ya Mbak Lina, langgam apa? Mbak Asri ki khusus dandut Asri, Mbak Putri ya langgam dulu, habis ini Mas Santo dandut selingi langgam. Ya Setya Tuhu Malati Rinonce ya.
iki pasanganmu mawar kuning matur sembah nuwun sampun katur panyuwunipun para mengrawuh. Sakniki rawuhipun Bapak sing bagus Dewi Sunaryo garwanipun Ibu Supatmi yang punya rumah makan di kampus Unhas sama Mbak Siti. Lagunya apa? Oh Umi kok Unhas. Bosku di kios 3 alhamdulillah, masih muda tapi sudah punya kios 3 alhamdulillah. Semoga sukses selalu. Memang rezekimu di Makassar, di Sumatera kipuk aku kayormu nek kono nek kene apik saiki. Ngersake lagu apa Bu Supatmi, Ibu Siti? Rondo Kempling ya, Peh Rondo. Mas Samsam pacarmu kok pacarmu? Sorry Ibu Siwi sorry. Udu duluk kanca kok pacar kanca. Ibu Siti aja sing jam sampean. Ngersake lagu napa Bu Siti? Rondo Kempling tenan no. Biasanya ninggal katresnan. Mbak Siti napa lagune? Sing mathuk ngono lho. Sing cocok. Iki nurut karo cuacane adem-adem lagune sing anget ngono lho Mbak Siti. Koplus ragenke apa lagune? Tak turuti sok gen seneng atine. Oh. Nek Mbak Su napa lagune? Cinta sak lawasim. Ya, karo ninggal apa kuwi? Ayo diaturke Mbak Siti Rondo Kempling. Monggo Bapak Turyanto badhe Jono Swanten bosku. Nggih pepundhenku sing nang Kutha Makassar monggo anu sik raketan sak pupuh. Lagune biasane siji aku ngerti. Oh mengke mawon. Nggih, setengah jam. Iki dibersik, ayo. Ayo dituruti. Lagune Mbak Siti Rondo Kempling. Monggo ingkang badhe wakili Mas Santok mriki nyo. Oh mboten kersa yes. Sinten monggo? Monggo mbok ora sah isin-isin lho wong Kyai Sragen iki biasane seniman kabeh musisi apa manggone no Sragen kok. Nek aku iku iso-isonan iki. Enten sing makili monggo. Oh mboten enten ya saya ngadeg selagi Mbak Sri, Mbak Asri Dwi Ayunda. Ini gadis baru umur 18 tahun. HP ku mau dipegang siaran langsung. Oh itu ya. Ayo Rondo Kempling menangkani panyuwun saking Mbak Supatmi lan ugi Mbak Siti. Nggih, diaturke Mbak Siti ngaturaken Ibeng Lenggah. Spesial buat Mbak Siti nggih kali Mbak Supatmi. Yo!
kanggoku ora pati-pati ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting Josumalang raja roda dijamin kambing ayo goyang Mbak Asri monggo ingkang badhe terus wonten kula aturi jumeneng mriki yo yo tak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi hati karen tindak Monggo Mas Pur sugeng Mas Pur yo halo Mbak Cantika selamat datang topel wong lekan golek momongan blonjo napa Mbak yu badhe pindahan Ampun lama sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar pahing awan rondo kanggoku ora pati-pati ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting Josumalang raja rondo dijamin kambing kempling lho Mbak ngaturaken sugeng rawuh Mas Purwanto awake tak isih guru mikir apa to Pur bojone lemune ram kok Mas Darto sugeng rawuh ugi niki wau minangkani pamdhet saking Ibu Supatmi lan ugi Mbak Siti menika lelagon Rondo Kempling monggo Mas Santok menika lagunya ada lagi kerinduan spesial buat kawula muda Sepot Mas Ri pokoknya dicampur bariki lagunya bapaknya Lina lagunya Bengawan Solo ayo Mbak Eka ditemani Mas Santo lagunya Kerinduan kita ucapkan juga selamat datang Mas Arno Brekele dan juga Mas Herianto dan juga Mbak Yanti terima kasih Mas Yono Bobo Praitran monggo Cantika mriki ditimbali Mbak Lina. Monggo Mas Santo. Pokoknya nek rung maju ora ngantek rampung leren campur sari. Kok omah arep nyanyi diceluk isin iki piye? Kok kudu nyanyi. Nek tekan omah mutung sesuk ora dodol diceluk iki. Iki sing Dekalista ya iki. Kerinduan Sri duet maut dengan Mbak Eka Sanjaya, artis yang paling handal di kota Makassar. ABG atas bawah gede, muka belakang gede, depan gede. Semuanya gede, tidak mengecewakan. Iya. Monggo Mbak Cantika mriki Mbak ditimbali Mbak Lina Leteng tahun 2021. Mbak Lina dan Mbak Cantika.
Mas Julufer. Duhai kekasihku, segera Halo Mas Darmajo bosku. duhai kekasihku. Indah Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu. Yo. masih bersama Osik bersama Eukaliptus campur sarinya Indonesia. Indonesia. Woo! Yo!
cek. Halo. Sabarlah sayang, aku segera kembali. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu. Lagu ini spesial buat Bapak Suripto sebagai Ketua KPPN Korwil Kota Makassar dan Ibu Danini. Terima kasih. Jet, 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 jet. Matur suwun, matur suwun. Oke, terima kasih Bang Anto. Mau tambah lagi? Nah ya, oke langsung saja. Kita undang saudara kita yang baru datang dari Jawa, Mas Purwanto, suami tercintanya Mbak Cantika, dipersilakan untuk berkenan hadir. Yang lain mau menyumbangkan lagu, dipersilakan. Monggo panjenengan Rin. Bapaknya Rina. Nggih, monggo Pak Egen awet nom nek dibur musik engko ora tambah nom semangat nyambut gawe Pak Haji. Monggo Pak Haji. Santiku wis rapate apik dicek dikongkon. Nggih, mboten napa-napa sing penting kangge ngregengaken Anu, Mas. suasana. Mas Mas Sisri, Mas sinten? Mas Riyono. Mas Riono. Niki penontone sing penonton asli mriki kersane ngerti lagu Iya. iki. Kula nyuwun Bengawan Solo. Bengawan Solo. Nggih. Lah ngene iki mike diajeki terus metu anu pateni sik ra Nggih, apa-apa ya. mboten usah bawa langsung kemawon. Nanti Mbak Cantika duet sama Mas Pur dan juga Mbak Supatmi minta Cantika. Ninggala Katresnan. Reneo.
Piyayi sepuh tapi suarane jan. Ngalahke karo sing cik nom-nom iki. Alah aja dilem. Iki sak nyatane Pak De, Pak Haji. Monggo lanjut Pak Haji. Itu riwayatmu Pidah malih ngaturaken sugeng rawuh. Kula aturi negari kang disekedo kangge mardikaning penggalih. Sinambi grabi pasukatan kang sampun sumadyo. Kasus serangan campur serenya Indonesia. New Kalista didukung video syuting Tresno Production. Gambare bening hargane cerah merah murah mulia. Bengawan Solo riwayatku ini sedari dulu menjadi perhatian kami. Lagu ini spesial ditujukan buat khusus Ketua PBB Jakarta Bapak Waloyo beserta kebudayaan terbaik. Gunung Seribu air mengalir sampai jauh, akhirnya ke laut. Lagu ini spesial buat Bapak Waloyo Ayo ditujukan wis yang tuwa di iki Jakarta. Biasa ya Pak Di, pengingatane beda karo kaya Mbak Lina, pengingatane cek eling terus. pun pangapunten. Mangga nggih. Timun wungkuk mung jaga imbuh. Nggih, yang iki penting gayeng. Yo, Siap. Itu nggih tanduk alit Bapak Haji sampun nggih katur sembah nuwun watempanipun Bapak Haji. Bapak Haji Gino, wah suarane cek mantap iki. Mula bapak suarane ya maknyus, enek sing turun anake ning kok anak sing wedok penyanyi kok ora lanang. Nek lanang iki entek-enteki penyanyi. Kaya Bang Jo ngene iki lho, alim. MC paling alim ya Gur Bang Jo. Liyane cerutak-cerutak. Ning ya tenan, iki ya kasunyatan iki Bang Kadut. Iki penyanyi kuwi tak lindungi kabeh. Pokoke aman karo Bang Jo, ora kuwatir. Dadi aman gedhe ora pareng. Nggih. Gandeng dulurku, boloku kanca suwera ketemu ngagek kon Jawa. Kanggo nglipur ratine gen ayem saiki tak timbali. Monggo Mas Purwanto katur jeneng. Ya. Halo tri jeneng monggo. Mas Purwanto.
Saiki wis sehat golek hiburan Mas Pur. Kowe tak ora hiburan 2 wulane awakmu langsung kuru lara. Aja ninggalke hiburan. Nyambut gawe ya nyambut gawe, wayang seni ya seni, wayang jagong ya jagong. Nek langsung leren ya kandhane langsung stroke kok. Nggih mboten kata laumpen kalih dulur-dulur Makassar dungani Iki rikala riyen Mas Lan, Pak Ketua PKJ Pak Turyanto matur nuwun donganipun. Nggih, monggo Mas. Seiki Pur tak mohon perhatian yang mendapatkan kertas tadi tulisannya dari Bapak Mudin Abdullah Yaduri Turyanto untuk membuka acara yang dapatkan tadi mana? Kok tak golek eling-eling ora ana iki. Oh, ada sudah. Ternyata diinjak-injak Lina. Sudah, terima kasih pada Mbak Lina ya. Oke, ya. Makasih ayo Pur. Ayo Lin, ngadeg Lin. Yo ngadeg Lin. Ayo Mas, kepruk ireng manis Mas. Yo ireng manis.
tresno kemutan ireng manise koyo kemenyek menur Gayang Kalista. mong jalaran pepisahan Dipaksa omah-omah wong tuane sesopre tresnaku ra bisa ilang marang kemutan ireng manise jaja Tanduk alit Mas Pur gandeng suara ketemu suarane nek suara cik tetep khas mantep gerak syukur iso gek pulih lemu meneh sing penting Mbak Cantika diopeni bojone ayo Mas Lintang Asmoro Lintang Asmoro Ayo. ganti vitamin ganti sapa sapa pilih karo Asri ayo Sri ya Sri ya Mbak Cantika digoyang bojoku nek nyanyi babakan nyanyi rong siap nek joget ngosek wae nek joget ngosek ta Mas Pur sak panggung dipek dhewe pokoke Iya. joget Mas Wondo bosku oke satu lagu habis ini acara Manyu Kalista Kita gudang kembali bareng si centilnya Indonesia. siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku iso anduweni marang sang Tiasulasmi asih
Kuninga dumateng para-para ingkang badhe kapiji maratitaken panebusing kembar mayang antasipun dumateng panjenenganipun Reski Wahyuni putra ingkang nomor sekawan saking panjenenganipun Bapak almarhum Tugimin dalasan mewah Ibu Ngadinem. Mila menika adicara panebusing kembar mayang sakembaran dipun purwakani kanthi kairing nyuwun gending tansah ase santi mulya ingkang sampun kabyarsa dumateng campur sari New Kalista Entertainment dumateng para kadang-kadang kawula sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu wa ala mulkil waliyadin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Robi sohli sohdari wa yasiri amri wahlul uqdatan milisani yahubu qawli ahmabatu. La haula wala quwata illa billah. Nun kawula kapareng. Para pini sepuh sesepuh aji sepuh ingkang hanggunging mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes kawula pundi. Saha dumateng para rawuh kakung miwah putri ingkang satuhu kawula tresnani. Saha para tamu undangan ingkang sampun marak sowan wonten ing mriki tansah kawula saha dumateng para piagung pangemban-pangembating praja kasatriyaning negari ingkang dados panuntun iblateng panjenengan ingkang satuhu luhuring saha dumateng para muda werda mitra ingkang sinudarsana dumateng para hajah haji para santriwan santriwati para alim ulama para ustazah ingkang rinten kalawan rati tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados panuntun kebating kalembah ingkang satuhu luhuring Gusti malih atur kunjuk dumateng manipun ingkang hamangku gati dunia panjenenganipun bapa almarhum Tugimin miwah Ibu Ngadina. Monggo kanthi asma dalem kula dherekaken ngaturaken manengka puji-puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun nglimpahaken sedaya taufik hidayah inayah dumateng kita sadaya sehingga kula saged makempal manunggal nyawiji wonten dalemipun panjenenganipun pepundhen kawula ingkang kinurmatan manipun Bapa Tugimin miwah Ibu Ngadinem. Lha menika enjang badhe saged sampun saged netepi dharma-dharma ning asepungan tas pitulus amiwaha putrinipun Nuling Kara Rayu Reski Wahyuni putri ingkang kasekawan sangimanipun Bapak almarhum Tugimin pasangan Ibu Ngadinem ingkang badhe kajinantu krami dumatemanipun Bagus Agus Suranto putra ingkang angka 3 saking Bapak Samijan pasangan miwah Ibu Saminah. Dipun para tamu priyasdaya kula ing mriki lumarep atur jumantaka wonten jengandika sami ngemban usmudi dawuh dumatengipun Bapa Tugimin miwah Ibu Ngadinem badhe purwakaning runcaning adicara wonten ing dalu kalenggan punika. Satripun wonten katupen monggo sareng-sareng selawat sarta salam tetep tercurah limpahkan dumateng jenengan Nabi kita. Punika Nabi Agung panjenengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kawula tego-tego siapa dipun pinjang wonten yaumul kiamah amin amin robbal alamin. Menika ingkang sepindah menika adicara menika pambuka ingkang angka kalih menika panebusing kembar mayang sakembar ingkang dipun katindakaken dumateng panipun Bapak Mudin Abdullah Zainuri Turyanto menika kalian panipun kadang kula nem menika Dimas Suparlan. Menika ingkang badhe ngasta kembar mayang sak mangke menika Bapak Bambang kalian Suyati Gelasan panjenengan Bapak Eko Saputra.
Ingkang kalih menika atur pambagi harja kawlujengan ingkang dipun sarirani sampun katindakaken teman-temanipun Bapak Wahyudi ingkang dipun jinajaran dumateng panipun Mas Muhammad Syahril lan ugi panjenenganipun Ibu Ngadinem ingkang angka 3 menika doa lan ugi ingkang langsung angka gangsal menika panutup. Mira berkah pertama sedaya menika. Monggo sareng-sareng kita buka sesarengan kali pambuka kanthi waosan suratul Fatihah sesarengan. Mugi-mugi adicara panebusing kembar mayang sakembaran wonten ing ari kalenggan dalu punika tansah manggih rahayu kawilujengan nuwun. Monggo sareng-sareng buka kula nyuwun doa kita serangan kanthi waosan suratul Fatihah sareng-sareng mugi-mugi adicara panebusing kembar mayang tansah manggih rahayu boten-boten alangan satunggal punapa illa hadratil nabil mustofa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nulih menika sampun sareng-sareng kanthi waosan suratul Fatihah sesarengan mugi-mugi adicara panebusing kembar mayang sakembaran dipun katindakaken dumateng panjenenganipun Bapak Mudin Turyanto. Menika adicara ingkang kalih panebusing kembar mayang menika kula aturi menika Bapak Turyanto kalian Bapak kalian kadang klonem Dimas Suparan wedal kasumangkaaken nuwun. Cik. Matur sembah nuwun dumateng kadang kula kinasih Bapak Suparno Bangjo selaku pambiyawara ingkang sampun paring wekdal kagem kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa min ayatihi angkolakolakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la'adzin liqaumin yatafakkarun. Wa qala idzon Allahumma barik lana fi rojaba wa sa'bana wa balighna Ramadana. Al-ayah. Nuwun kawula nuwun dumateng para pepunden, para pinisepuh, sesepuh miwah haji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepaweyaning kautaman ingkang daat tuhu kawula pundi.
Dumateng para pangemban-pangembating praja miwah satriyaning negari. Sae ingkang tasih lumagang karya punapa dene ingkang sampun purna karya. Ingkang pantes nampi pakurmatan ingkang minangka pandam-panduming kawula dasih ingkang daat kawula betosi. Dumateng para alim, para ulama, para ustad lan para kiai ingkang rinten kalawan dalu tansah sinandingan kitab suci wahyuning Ilahi ya Rabbi ingkang minangka panuntuning kiblating panembahan luhuring budi ingkang tansah tinengga menggah petuah-petuahipun. Boten katalumpen dumateng para tamu undangan kakung Sumanawa putri ingkang daat kalingga murdaning akrami ingkang kawula hormati. Tan kantun dumateng adik Pramuladi Muda Tumaruna karibku ingkang kawula tresnani lan kawula banggaaken. Minangka trahipun bangsa Nuswantara ingkang linambaran Pancasila pramila datan kendhat kula tansah ngajak sareng-sareng ngenepaken raos ngeningaken cipta rasa miwah karsa kanthi manunggul wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Nun injih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan, kanugrahan, hidayah tuwin inayahipun katitik rikalenggahan dalu punika kita tasih saged makempal manunggal nyawiji wonten bale wisma pahargyan saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Tugimin almarhum dalah Ibu Ngadinem sak gotrah kula wangsa kanthi pinayungan kararjan tinebihna saking nirbaya ing samikala. Salajengipun selawat ugi salam mugi katetepaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun ingkang ngasta rahmatan lil alamin. Piyambakipun ingkang minangka uswatun hasanah. Piyambakipun ingkang sampun ngasta bimbingan, tuntunan saha ajaran ingkang ginelar wonten syariat agami Islam. Tentunipun ingkang kula lan panjenengan lampahi rinten kalawan dalunipun. Kanthi ing pangajab mugi sedaya ingkang rawuh wonten ing kalenggahan dalu punika wabil khusus keluarga ageng panjenenganipun Bapak Tugimin almarhum dalah Ibu Ngadinem sak gotrah kulangsa mugi kagolongaken tiang-tiang ingkang pinaringan syafaat utawi pitulunganipun benjang wonten ing dinten yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Dene ingkang saklajengipun ing mriki kawula ngaturaken agunging pangapunten ingkang tanpa upami mbok bilih wonten kalenggahan dalu punika anggen kawula uwus pangandikan supados mratitesaken nggih menika hadicara panebusing sekar mayang sekembaran wonten kekiranganipun wonten kalepatanipun wonten gonyak ganyuk ing ngatur kula hanglenggana bilih kawula hanamung titahipun Gusti ingkang tansah kagungan kekhilapan saha kalepatan sedaya kala wau awit saking cubluk ing pangertosan kula kiranging seserepan kawula pramila kawula pribadi tansah mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangsami dhateng para handika sami.
dene ingkang salajengipun kula nyuwun donga pangestunipun dumateng para pinisepuh langkung-langkung tamu undangan kakung Sumanawa Putri. Mugi-mugi anggen kawula mratitisaken hadicara panebusing Sekar Mayang Sekembaran Purwa Madya usana manggih rahayu wilujeng pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala saged sembada ingkang tansah jinangka jumbuh ingkang tansah kinayuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun sawetara kawula cumandhak wonten ing padepokan Purwodadi mriki. Paripeksa kawula ngemban jejibahan kapurih reksa wujudipun Sekar Mancawarna Sekar Mayang Sekembaran kayu klepu Dewandaru gedang cindhe sadak lawe. Kirang langkung sampun 700 taun dangunipun kawula masanggrah wonten ing padepokan mriki. Nanging ewadene dereng wonten kisanak ingkang ngersakaken Sekar Mayang Sekembaran punika. Ananging kawula pitados punapa ingkang dados pangandikanipun para winasis. Sinten tiyang ingkang temen tekun bakal ketekan sejane. Sok sinten tiyang ingkang sabar narima bakal kababar pangaribawane. Kangge miyak sepining swasana saha kangge nyepen raos ngelih saha rasa lelah ing mriki kawula badhe ngaturaken repen utawi kekidungan sinaosa namung sakpada kanthi pangajabing sedya. Mugi-mugi kanthi repren ing sakmangke kanthi kekidungan ing sakmangke nuwuhaken wonten tamu ingkang tumuju wonten padepokan kula mriki. Mbok bilih wonten kekirangan kalepatan anggen kawula ngaturaken menggah kekidungan sepindah malih kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Tidem sabawaning ratri wigatine ridalu samangkya mitodareni jatine granteking jasnanuwun meminta ing rahmating Gusti
wahyuning palakrama mugya tumuruna dayani kang mengku karsa hamiwa putra putri kang kinasih rahayu niru beda weladala sakwuse kawula ngaturaken menggah kekidungan saha repen manuk prenjake sampun ganter menika pratandha bilih boten dangu malih padepokan kula mriki badhe ketekan tamu agung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Bapak Kyai, kula badhe haneti pirsa punapa leres bilih papan menika ingkang winastan Padepokan Sidodadi Peken Purwodadi Kyai. Leres Kisana, monggo-monggo to Kisana lajeng pinarak mlebet kemawon. Monggo keparenga pinarak ingkang ing palenggahan ingkang sampun sumadya. Nggih Bapak Kyai, keparenga kula badhe nepangak nyuwun pangapunten Bapak Kyai, saderengipun nyuwun pangapunten dene sowan kula sakadang menika boten atur cecala langkung rumiyin. Nuwun Kisana boten dados punapa. Semanten ugi kula inggih nyuwun pangapunten Kisana. Mbok menawi anggen kawula nampi kerawuhan panjenengan sakadang kirang subasita jalaran inggih namung kados mekaten kawontenanipun. Nuwun to Kisana keparenga kula badhe nila krami gladi wanuh nderek tepang wingking paduka saking pundi saha panjenengan sinten peparapipun keraya-raya munggah gunung medhun jurang jajah kutha Milangkori jenengan kagungan perlu punapa wonten padepokan kula mriki. Nggih Kyai, keparenga kula badhe nepangaken kula sakadang wingking saking jalan dalangan kapal nami kula pun Saraya Jati. Dene wigatosipun sowan kula sakadang punika minangka dados duta Saraya saking panjenenganipun Ibu Ngadinem. Saperlu hangupadi tumurun ing Wahyu Judu ingkang sampun cinandhi wonten ing Kembar Mayang pinangka kangge syarat sarana anggenipun
badhe kagungan kersa ngemah-ngemahaken putra putrinipun sarta kangge hanjeng kepi ing upacara panggih Sri Temanten. Pramila punapa leres Bapak Kyai bilih wonten ing mriki dundungipun kembar mayang kala wau Kyai. Nun inggih Ki Saraya Jati. Saderengipun kula pratelakaken dumateng panjenengan. Inggih kula ugi nepangaken bilih ingkang kasedu hamestani kula pun Ki Wasesa Jati. Dene padepokan kula mriki winastanan padepokan Sidodadi. Pancen leres Ki Saraya Jati ing padepokan kula Sidodadi mriki punika sumandha ing Sekar Mancawarna ingkang sinebat kembar mayang kayu klepu Dewa Ndaru cengkir gading kendhit pitu punapa dene Sadak Lawe Ki Saraya Jati. Nun inggih Bapak Kyai Wasesa Jati kleresan Kyai inggih punika ingkang dipun kersakaken panjenipun Ibu Ngadinem ingkang menika Kyai mugi wonten keparinging penggalih tumunten kembar mayang kaparingna dhumateng kala Bapak Kyai. Miturut wawasaning jagat boten saged dipun tumbas kanthi punapa kemawon Ki Saraya Jati, nanging sok sintena tiyang ingkang saged hanegesi naminipun kembar mayang kanthi jangkep saha trep inggih punika ingkang saged hamboyong wujudipun Sekar mayang sekembaran kayu klepu Dewa Ndaru cengkir gading kendhit pitu punapa dene Sadak Lawe. Mengeten Bapak Kyai nyuwun pangestu Kyai kembar mayang kayu klepu Dewa Ndaru cengkir gading kendhit pitu Sadak Lawe. Kembar mayang tembung kembar punika tegesipun padha. Tembung mayang punika tegesipun nur utawi cahya. Wonten ingkang mestani kembang jambe. Kembar mayang punika mujudaken blegering kakung lan putri. Kakung lan putri punika sak tenemenipun sami. Dene ingkang bentenaken hanamung wadahipun. Dene nur boten utawi cahya kala wau lenggahipun wonten ing rasa sejati. Ingkang dipun mestani urip utawi gesangipun tiyang jojodohan menika menawi kepengin langgeng kekalihipun kedah saged manunggalaken rasanipun inggih manunggaling rasa sejati punika Kyai ingkang saged hambabar katentreman sarta sanget hanggelar bakar tiluhur inggih menika ingkang winastan garwa utawi sigaraning nyawa winastan kembar rasane kan. Kayu klepu Dewa Ndaru. Kayu menika tegesipun kayun, klepu tegesipun klepeng. Dewa menika tegesipun titah. Ingkang luhur darajating agesang. Dados loro-lorone nyawiji sampun sagelong gayut darajating agesang. Cengkir gading kendhit pitu. Cengkir kencengi pikir gading gadang kendhit pitu pengikat ingkang kiat saged dados
ringkesipun loro-lorone atunggal sami samiyong angiket raos katresnan sadak lawi biyen sanak sakniki dados jodhone Kyai kaduk kula namung semanten dene leres lan lepatipun kula nyuwun pangapunten. Weladalah Kisaraya Jati sarikma pinara sasra kula mboten nyana bilih panjenengan ingkang saged hanegesi kanthi trep lan jangkep mbok menawi nggih sampun dados kodrating Gusti ingkang murbeng dumadi bilih panjenengan ingkang kawawa hamboyong kembar mayang sekekembaran punika nanging wonten syarat saraninipun saged hamboyong kembar mayang sekembaran kayu klipu Dewandaru cengkir gading kendhit pitu punapa dene sadak lawi pamboyongipun kedah kaasta jejaka kalih utawi bapak-bapak kalih dene saklajengipun mbok bilih sampun purnaning gati kembar mayang sekembaran kayu klepu Dewandaru kedah diwangsulaken wonten padepokan kula mriki namung yen boten saged mangsulaken wonten ing padepokan kula mriki cekap dipun larung wonten ing Benawi Ageng utawi Segara Gedhe nanging nek boten saged hang larung wonten Benawi Ageng utawi Segara Gedhe cukup dibucal wonten ing mergi Prosekawan utawi prapatan dalan kanthi niatan boten bucal wujudipun sekar mayang sekembaran nanging bucal Sukerta pinanganten sarimbit dene wondene ingkang pungkasan murih boten alung mradapa sekar mancawarna supados dipun sarani mawi rengeng-rengeng lir ilir sumilir mekaten Kisarya Jati saged dipun aturaken ingkang menggugati nun inggih Kyai badhe kula istirahaken sedaya syarat sarananipun Kyai sahening sampun cekap samudayanipun keparenga kula nyuwun pamit medal pasilan nyuwun pangestu mugi tansah manggih rahayu wilujeng kalis ing robida menapa ugi bapa Kyai kula nyuwun tambahing donga pangestu mugi-mugi hanggenya ibu ngadinem hanetepi daran sepuh wonten kalanggahan dalu menika ngantos dumugi bincang ugi dateng pinanganten sarimbit anggenipun badhe lelumban gebyur wonten madyan bebrayan mugi pikantuk ayem tentrem linambaran tresna kelawan asih mengaten Kyai. Nggih Kisaraya Jati kula namung saged nderek ndedonga wonten ngarsanipun Gusti ingkang akarya jagat mugi lampah paduka sak rombongan wiwit saking padepokan kula mriki dumugi dalem wisma pahargyan saged pinaringan rahayu ngantos sak lami-laminipun kula nggih mboten katalumpen mugi-mugi keng putra saha keng putri anggenipun badhe gebyur wonten ing madyaning bebrayan saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin.
Lho nggih menika acara panebuse kembar mayang sakembaran ingkang dipun katindakaken dumateng tanipun kadang kula sepuh pepunden kawula Bapak Mudin Abdullah Yai Nur Yanto dalasan mewah kadang kula nem Kang Masiparan sampun paripurna. Mila badhe ngedalaken pinanganten putri saking sasana Palerman Manjing sasana pargan nyuwun kairing gending Kebo Giro ingkang sampun kabiyasa dumateng campur sarenyo kasta badhe katindakaken panjenenganipun kadang ronem Sriyana sumangga. Begitu mawaning mangsa kala mawaing kudrat. Niki punika saking pangosing Gusti ingkang akarya jagat. Nalika semana ana titang Gusti ingkang rayu dening panjenenganipun. Rayu rezeki wahyuni. Nalika putri ingkang nomor sekawan saking panjenenganipun Bapak Tugimin almarhum miwah Ibu Ngadinem. Mugi pinanten Rayu Sri Wahyuni samangke dados keluarga ingkang samawa sakinah mawaddah warahmah berbahagia dunia lan akhirat slamet donya lan akhirat. Niki para tamu sedaya pinanganten putri Rayu Reski Wahyuni sampun dumugi lho niki sasana Rinenggo. Lho nika sasana Adi Mulya. Malakaten adicara ingkang nomor sekawan menika adicara atur pambahagya harja yuwana ingkang dipun sarirani dumateng panjenenganipun Bapak Wahyudi. Bapak Tugimin boten saged ngaturaken atur pambayaga saking bombong-bombeking wenah sedaya hamung ngadhek wonten madyaning jangga. Marakanten ingkang dipun sarirani panjenenganipun Bapak Wahyudi wedal sasana katindakaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina anbiya'i wal mursalin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa alihi wa sahbihi ajmain la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kawula nuwun para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang pantes pinundi, para pangamban-pangambating praja satriyaning negari ingkang dados pandam-panduming kawula dasih ingkang tansah kinurmatan
para bapak ibu tamu undangan sedaya ingkang tansah kawula hormati. Boten kenten dumateng para kadang muda taruna, kadang-kadang pramuladi, karibku ingkang kawula banggaaken. Saderengipun monggo kita ajak sareng-sareng ngunjukkan ros puja astawa puji astuti wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun mapiten paring kanikmatan, karahmatan sarta hidayahipun sahingga kita sedaya saged makempal manunggal nyawiji wonten ing pahargyan dalu punika. Wontene sholawat sarta salam katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang asta rahmatan lil alamin, nabi ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun benjang wonten ing dinten yaumul kiamah. Mugi-mugi kita sedaya kalebetaken golonganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Saderengipun kula matur kawula nyuwun gunging pangapunten ingkang sageng-agengipun awit menapa kawula cumantaka ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Amargi kawula piniji panjenenganipun Ibu Ngadinem kasuwun mangayu bagya rawuhing panjenengan sedaya. Wosing gati ing kalengan dalu punika panjenengan Ibu Ngadinem kagungan hajat inggih punika hanetepi darmaning asepuh Mahargya Suta Hamiwa Siwi ngentas pitulus bayangkari putrinipun ingkang sesilih Rara Ayu Reski Wahyuni badhe kajatu krama kalian Bagus Sunarto putra jalu panjenengan Bapa Samijan dalah Ibu Saminah laladan saking Candirjo Kalurahan Duasari Jurang Jero Kecamatan Karangmalang Kabupaten Sragen. Pramila saking menika panjenenganipun Ibu Ngadinem ngaturaken sugeng rawuh sugeng dalu kasuwun lelenggan kanthi mardu mardikaning penggalih. Mugi-mugi pikantuk donga pangestu panjenengan sedaya anggenipun badhe ngijab kabulaken putra putrinipun benjang-enjang antawis tabuh 8. Mugi-mugi saged rancak lancar mboten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Lan mugi-mugi calon pengantin samangke sageta dados keluarga sakinah mawaddah warahmah enggal pikantuk momongan jaler estri soleh lan solihah. Para rawuh kakung putri ingkang kawula mulyakaken, boten kentun dhumateng para sanak kadang amung mitra ingkang sampun sabantu boten repotipun Ibu Ngadinem pekasan ngantos pungkasan. Mugi-mugi panjenenganipun sedaya dipun paringi lelintu saking kersanipun Gusti Allah ingkang langkung kathah tur barokah. Panjenenganipun Ibu Ngadinem boten saged caos piwales punapa-punapa inggih namung nyuwun wonten ngarsanipun Gusti. Mugi-mugi darmaning panjenengan sedaya dadosa amal kesaenan. Boten kenten dumateng para kadang-kadang Karang Taruna muda-mudi karibku ingkang sampun leladi wonten ngarsa panjenengan sedaya. Mbok bilih wonten kekiranganipun, wonten kelenta-kelentunipun, kawula nyuwunaken gunging pangapunten ingkang sageng-agengipun. Sepidah malih keparengipun Ibu Ngadinem wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun sumadya unjukan saudharan. Sumangga unjukan kasuwun unjuk saudharan kasuwun ngrapi sak wontenipun sinambi hamirsani hiburan campursari Nyukalista ingkang dipun pandhikani panjenenganipun Bapak Suparno. Mugi-mugi saged nglipuring penggalih panjenengan sedaya. Semanten saking kawula mbok bilih wonten klenta-klentun ngatur kawula nyuwun gunging pangapunten ingkang sageng-agengipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun. Cek.
Matur sembah nuwun teman-temanipun kadang kula sepuh dan kawula Bapak Wahyudi Ihsan sampun ngaturaken atur pambahagya harja kawlujengan ingkang dipun jinajaran teman-temanipun kadang kula nem Dimas Muhammad Sahril pasangan miwah Ibu Ngadinem sampun purna. Menekaten ngancik adidherekaken pamungkas menika ingkang gangsal menika doa langsung kepon panutup langsung adicara ingkang terakhir menika acara hiburan HUE ingkang dilipur menika Kalista dipun dukung serangan video syuting Tresno Production gambari bening hargane miring juga cerah gambarnya harganya murah puas luar biasa. Menekaten adicara ingkang gangsal badhe donga kawujengan ingkang dipun katuraken Bapak Mudin Abdullah Yainuri Turyanto wedal kasumanggaaken nuwun monggo. Dumateng para tamu undangan Kakung Sumarmono Putri ingkang daat kalingga merdaning akrami kula nyigek sawetawis monggo sareng-sareng bermunajab nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi pawiwahan pahargyan ing dalu punika ngantos paripurnaning pahargyan ing benjang saged lumampah kanthi rancak lancar boten wonten alangan setunggal punapa. Biridhawi Allah Subhanahu wa taala wa bil syafaati Rasulillah ila hadratina bil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa aswajihi wa dzurriyyati wa ahlil baitil kiram sayulillahi ta'ala lahumul al-fatihah. Siratal ladzina walabdulin amin. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa liman nasir. Wala khawla wala quwata illa billahil alil alim. A'udzu billahi minas shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad warduhanahum birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirina hamdan na'imin hamdan yu'ni ma huwa yukhafim masidah ya rabbana lakal hamdu kama yang bakhili jalali wa dhika wa timi sultaniki. Allahumma taqabbal wa usul tawaba ma akhurna minal qur'anil azim wa ma halalna wa ma sabahna wa ma astaghfarna wa ma sulaina ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wasilatan wa rahmatan nasilatan wa barakatan. Allahumma khfirli wali walidayya warhamhuma kama rubaini syaira wali jamil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal anwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fil jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabilal ma'ud wa rahmatan 'indal ma'ud wa maghfiratan ba'dal ma'ud. Allahumma hawin 'alaina ya Allah fi sakharatil ma'ud wa najatal minanar wal afu 'indal hisab. Allahumma ansili rahmatan wal maghfiratan ala ahli al-qubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ila hadiyatan wa ismuhu fil jasad lil baiti. Ibu Ngadinem sakutrah kaula wangsa rikalenggahan ngawontenaken hadicara malem midodareni. Mugi-mugi pahargyan pawiwahan saged kasembatan ya Allah. Mugi pinaringan kemudahan ya Allah.
mudah-mudahan pinaringan kelancaran ya Allah. Mugi-mugi pikantuk slamet wilujeng fi dini wa dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min aswazina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma salamatan ibu ngadinem sak kutrah kula wangsa. Allahumma salamatan dateng sedaya ingkang tandang rewang wonten pahargyan menika. Allahumma salamatan dateng sedaya ingkang rawuh wonten ing pawiwahan menika. Mugi pikantuk kawilujengan keselamatan ya Allah fid dini wa dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakati bisirillahumul al-fatihah. Walabdulina amin amin. Nulih matur sembah dhumateng panipun Bapak Mudin Abdullah Yai Nuri tulung taun ingkang sematuraken donga. Donga pangestu menika dicara pawiwan pahargan prasaja wonten ing ari kaliyan dalu punika tanggatipun paringi kelancaran, kemudahan lan ugi kesarasan lan mugi kula panjenengan sami wonten ing dalu punika tansah mangke rayu kalujengan tribena kalis ing pitulan sami kula cenaketnya suka ing basuki tansah mangke rayu. Sampun purun adicara monggo sarasan kanthi waosan hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Ya sampun purun adicara menika langsung kemawon hiburan hoae. Saya undang dengan hormat dari jauh dulu dari Bang Riki dari Bandara Sultan Hasanuddin. Dipersilakan disepat dulu. Ada Bang Parjo, ada Bang Udin. Terima kasih. Ya dipersilakan untuk berfoto-foto dari keluarga besar atau saudara-saudara pihak mempelai putra putri kalau yang ada dipersilakan untuk berfoto-foto. Akan diabadikan bersama Tresno Video Shooting Production. Terima kasih sebelumnya. Nimbala terus pindah malih kawula aturi foto-foto pangeston sesarengan pinanganten putri. Sakmangke badhe dipun abadikan sesarengan video syuting Tresno Production. Gambarnya bening, harganya miring, gambarnya cerah, harganya murah, puas untuk dipandang. Terima kasih. Monggo Bang Rizky dan Mas Pur semua, juga ada rekan-rekan saya dari Goba Bang Udin dan juga ada Mas Parjo yang tadi jauh dulu apa? Pak Sambo izin pimpinan. Siap. Selamat malam. Aman terkendali 08. Siap. Salam sejahtera. Izin Bang. Ini juga saudara kita sekaligus ini musisi dan juga tukang ketipu juga dan sekaligus menjabat sebagai TNI AU. Luar biasa. Izin selamat malam Bang. Tolong Mbak Lina dikasih itu mic-nya satu. Nah, beliau akan menyumbangkan lagu untuk memeriahkan suasana. Oke. Oh mic-nya sudah saya ambil dua-dua di sini. Ada di situ. Oh ini. Yang Bang Rocky duet dengan ada artisnya 5 menu paling hebat. Kalau di rumah kurus cari yang gemuk, kalau di rumah gemuk cari yang kurus. Di sini tidak ada yang kurus karena hari campur sari, makan gratis, sudah dibayar, kasih rokok, minum, suplemen, kopi, apalagi ulang dikasih uang apa nggak enak jadi penyanyi. Cik lo, cik lo. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadang mati rasaku kang mas rungokno tengiku beci eka
rasa kowe tega gawe lara marang tresno. New Kalista. Saiki wis peta kowe ninggalke aku pentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis peta kaya lumut ing pinggir sekara. Joget semua, ayo semua ditemani biar meriah. Mbak Putri, Mbak Ari, Mbak Asri, Mbak Elena disambut dengan meriah saudara kita. Berdiri semua biar kelihatan meriah. Hei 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 yo ho ho hei. Ayo Mbak Santika. Apa iki
luar biasa Bang Rogi. Ya tambah lagi Bang Riki. Oke, nanti Mas Parjo juga siap, Bang Unding juga siap, Bapak Sambu juga siap, semuanya digoyang. Masih bersama campur sarinya Indonesia New Kalista. Yang mau berfoto-foto keluarga dipersilakan. Engkang badhe foto-foto pangeston khas Sumangga akan monggo. Iya, itu Karang Taruna namanya Karepku. Luar biasa, generasi muda dari generasi untuk mengganti kita semua nanti kelaknya. Oke. Bok Cantika ternyata goyangnya luar biasa, muser-muser. Biar badan besar tapi mantap. Kita joget asal oleh rame-rame yo. Sudah ku mencintaimu. Ayo Mas Bor, ayo Ibu Mbak Lina ngetek semua berdiri. Mbak Cantika, Bapak Sambo dipersilakan bikin meriah acara malam ini. Ayo Mas Bor. Selama ini pada diriku korban walau sedikit dirimu tak menghargai. Iya, bener sakenan bosku.
hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. Oke, luar biasa. Suaranya Bang Riki memang merdu. Sesuai dengan bodinya. Langsung saja kita undang Mas Parjo. Monggo Kang Mas kaula aturi jumeneng mriki. Kangge meyak sepiing swasana dados regang lan gayang. Izin Bapak pimpinan urut dulu sabar. Yang jauh-jauh dulu, nanti Bapak pimpinan masih banyak waktunya. Monggo Mas Parjo. Ya, nanti semua akan saya undang untuk memeriahkan acara di malam hari ini. Semoga kita senantiasa selalu dapat lindungan dari rahmatullah subhanahu wa ta'ala, sehingga diberi kesehatan, diberi panjang umur, diberi murah rezeki, bagikan air yang mengalir tiada henti-hentinya. Oke, niku mikir Bapak Parjo, lagunya apa bosku? Serahkan ke ibu-ibu ke seneng, ayo. Kangen ning ati. Kangen ning ati. Ayo musik digoyang. Bang Sotek berdiri. Artisku berdiri semua biar meriah. Kalau ikut Kalista harus semangat, nanti amplopnya saya double semua. Jangan khawatir kalau ikut Bang Jo. Yang penting kita senang. Yo, ya, ya, ayo,
Iya, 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 iya. Iya. Tanggapan bersih 8 juta. Lah kok laramen? Nah, dikai bonus sang-sang. Biasanya 2 juta ditampani lho. Rahasia tanggapan. Nyelot jos. Iki diragati terus Mas Jo. Iya, iki karo sang-sang pokoke pas seduluran wis kai pira-pira tak tampa ora ngarani dulur dhewe. Pokoke ger kenal Banjo langsung wae nomorku dijabri wis sak enake ditampa. Cilit.
Iki kaya ngene iki rame 2 juta Bang Parjo. Panjere. Karek nambahi 4 juta. 6 juta wis dina wengi iki Pas Parjo. Partnere Mbah Joyo. Pak Dik pundi? Aja samalang kenas tresno iki ora bakal layu sesuk ora suwe aku bali bisa sumandi ana ing sisimu Tanduk alit monggo. Bariki Mas Undin siap dari gua. Lestari Mas. Baru Bapak pimpinan Bapak Sambo. Lestari. Habis ini kembali ke laptop Bandara Sultan Hasanuddin Mas Purwanto. Sang Dewi Kapton lam hamba bar wangi semi arum kembange melati dasar mulane datari jati manggil lestari angitong kembang suci kang demi satroni jaya Muhammadangi salah lestri katyo kebangi Halo Mas Purnomo. Halo juga
kanggo langenan Kon nembus marang kapakyan pengen manis sinang sing Nggih, matur sembah nuwun Kang Mas Suparjo sampun kersa nglipur para rawuh sedaya ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Menika nimbel atur dumateng kalanipun kadang kula Dimas Unding ingkang mijil wonten gua kawula aturi jumeneng wonten ing mriki kangge miyak sepi ing swasana dados regeng lan gayang sebentar kembali ke laptop dari rekan-rekan Bapak pimpinan Bapak Paryono Perwira tinggi Kapten AKP sampai pimpinan keamanan monggo. Ini biar kecil tapi suaranya menggelegar kayak Bang Rocky sama-sama gandem. Tulus sing tresnaku. Ya. Nggih, jengika. Monggo jengika vitamin A hadir. Pokoknya Eka lagi jadi bintang tamunya. Nanti amplopnya saya double kau Mbak Eka. Jangan khawatir. Mohon izin Bapak pimpinan siap-siap, lagunya juga disiapkan. Hormat kemudian. Supaya kelihatan meriah suasana.
Kalista. Ping netra telung taun wis tak dirasa kaya tulus tresnaku aku satya ngenteni sliramu bunga atiku bisa bebrayan karo sliramu paribasan kembang alom siniram banyu embun kanganku Mas Uding badhe tanduk alit. Nggih. Menawi dipun tanduk alit cinta jauh di mata Mas Ri. Juk. Juk. Jendan. Campur urip kudu pisah tresnaku pring sliramu nyanding temaing bojo rek laksana ojo cilik atimu aku Monggo Pak Dan, mari. Tulus lan suci, senajan aku pisan rebah lali, aja cilik atimu, aku mudeng. You Kalista. Yo. Lunga gomong golek pakaryan kang
sliramu ora bakal liya. Bang Udin, nanti ayo digeser lagi kepada Bapak Perwira, Bapak Paryono. Habis ini Mas Purwanto dari Bandara Sultan Hasanuddin. Lagunya apa Bapak pimpinan, Bapak Paryono? Jambualas. Roro Jonggrang. Oke. Dados. Mas Pur siap-siap bosku. Mbak Eli nanti tidak usah pulang. Yo, Cak Pur. Joget Cak.
Iya, Bapak pimpinan mau tambah lagi jam 12. Ya, masih kuat napasnya? Masih. Habis ini Mas Purwanto dari Bandara Sultan Hasanuddin dipersilakan untuk bersiap-siap. Ya, duet sama Mbak Putri ditemani beliau supaya terhibur. Ini menduda sudah berapa tahun pimpinan? Satu windu. Nanti saya carikan yang janda. Jambala siliteju. MC ini jare silite ireng. Nek Eka silite pink. Kalau Asri silite